Dilit iki dicopot ya. Uluh kowe karepmu kowe. Kowe. Ayo mau duntalke tating. Ora apa-apa. Keposo kan kepesing. Sedelit wae mau pangane saiki lek gebelet mending mau, Pak. Elisa. Ndemel pripun? Kepuyo kena disebut. Ning nek sing siji kuwi aja disebut. Pareng. Ora pareng. Oh iya, ning arep piyayake aja nyebut kepesing. Nggih. Kuwi saru. Saru. Tapi niku asli. Asline ya pancen kebelet ngono. Ning nek nang wong Jawa le nembung arene disa ajen wonten wingking. Iya. Ora kepesing. Nek sorry. Kewingking kuwi wis komplit ya. Komplit. Ya wis sak nguzuwe, sak ngisinge. Ya sesuk tak ngomong ngono. Saaduse barang. Iya, ya karep bocah ora adong. Lek kok ngajari basa Jawa nganti sirahku arep jebluk-jebluk kono. Ya, biyen iki ya mung nyinden biasa ning saiki bareng wis gelem ngomong malah. Ya luar biasa dadine. Nggih niki wonten Sontonazan, tenazan kaseng banget nggih. Kae lho, apa stasiun Tonayan ID kae. Yo. Penggemar-penggemarmu kae. Tenazan. Yo. Kowe disediani. Tenazan. Hah? Tenazan. Tenazan. Tenazan yo. Yo tenazan. Yo ning kene ngono ngomongnya. Retaklite to mau. Piye meniki? Nah ning kene ngomongnya Sontonazan, tenazan. Gazeng. Dadi Y-nya tidak di Z. Gazeng. Ngono. Lah nek sindene ayu-ayu tenan sindene asu-asu. Iya, azu pancen azu. Aku azu. Nek kowe ora nganggo Z, bagus tetep bagus. Nek aku azu. Bagus. Ya ora, mong Y sing nganggo Y Z kuwi ngono lho. Oh, ciri khas kene. Iya. Ndakan, ndakan ngono. Aku mau ajar ndakan. Ndakan, azali bukan, Pak, Bu. Ngono. Azali, azao. Suret iki aku nek. Cerdasmu mergo kowe iki gampang. Kancane do nyinden kowe mlaku-mlaku. Nek dipriksa omongane kene. Lah ya aku golek pangan kok. Lah iya. Klete iso ngerti macem-macem iki mau kok. Dadi ngerti petos, tempe atos. Iki senerek, ngerti dodol senerek. Iki sego kacang kacang merah. Oh, kacang merah. Enak iki sego kene Jowan. Terus mau kopine, kopi lemah abang, kuwi asli gaweane wong kene. Tadi kuwi anak-anake petani kopi. Ngono, pinter kuwi cah nom-nom saiki cerdas-cerdas. Dadi digawe didodolke online ngono. Soale kopi macam-macam Pak Seno. Iki kowe ngomong kecut iki jan ora ngerti kopi pancene desa. Sapa sing desa? Ya kuwe panjenenganipun niku. Aku ngertine kopi kapal feri kuwi apa minang? Kopi kapal feri, kapal api. Ah iya. Nah iki kopine ora carane beda, ana jenenge V60. Wah, jenenge nganggo kafe-kafe ngono. Elok tenan kuwi jan ling gawe tenanan. Nek pancen kopine beda-beda, nek kopi kuwi ning cedake ning nggon pas apa cerak cabe, mengko kopine rada pedes. Nek cerak bawang kok kopine ana rasa min-mine ngono. Makane khas ngono ning lemah abang kono. Nek cedak wit karet ngono kopine mesti kelet kae ya. Ya bener. Sesuk nggo kowe wae ben kesel ngombe kopi. Iya to. Cangkeme ra iso ngono. Mergo kraket ayo aneh-aneh ora. So, bapak-bapak ibu-ibu mungkin nek mriki ampun kesupen nggawa serandal kalih pazo nggih. Mangke sentongipun ampun kesupen disosi. Disosi apa? Dikunci. Oh. Ora kowe kok iso omongan kaya ngono kuwi mau le belajar nendi? Ya nang endi-endi kok. Sedina mlaku-mlaku sedina kok iso bahasa sosi barang. Disosi. Ya, disosi. Ya, keprige ya ana ta keprige. Keprige ya maning boke maning ning ya maning ngono. Oh. Ya. Bahasane azali ngono. Bahasane mek kaya ngulon-ngulon Banyumasan ya. Iya. Apa? Azali boke ngono. Apa kuwi artine? Azali ki piye ya tenanan ngono ketoke. Oh. Azali azao ngono jawabe. Azao ki apa? Ya jawabe azali kuwi. Azali boke ngono kuwi kon azao ngono.
Lucu ning kene. Asali mangke. Asal. Wah, sesuk tekan omah bojoku arep tak takoni. Asali, Bu. Ra iso. Ya wis. Iso. Iki nonton Wazang. Oh, mantep ning kene nganggo yete nganggo Z. Wazang. Iya. Ya ora apa-apa. Karang ya ciri khase dhewe-dhewe. Ciri khas. Ya. Gazeng pokoke. Apa? Gazeng. Gazeng. Iya, gazeng. Kowe didhawuhi nyekar podang kuning zeret ireng. Zeret ireng. Mangga. Nggih. Nadyan wujuh temong paksi. Bawane gagrag kene. Nadyan wuju temong pegzi. Untuk set ese berarti nadyan. Nadyan. Nek ese biasa. Oh, wuju temong pegzi. Agawe talining prangta. Iki yang perlu apresiasi Pak Seno. Apa? Soalnya ning kene nek wayangan wani nangkep Pak Seno kuwi urunan berdikari dari kabeh memang urunan wargane cacah 700 sekian dusun Sontonayan kene urunan. Jadi culo rawel nggo nangkep Pak Seno. Ya. Berarti umumno sisan sa. Piye? Omongno karo masyarakat sesuk taun ngarep le urunan diundak. Diundakake. Culo rawel pokok men dongake wae ben pokok men subur kabeh laris sapa sing didol ngono dadi sesuk mundak ya ora culo rawel ngono tetep Pak Seno pokoke ya. Mbakone ya tambah apik. Amin. Kene iki oke-oke mbako. Iya. Alus manis tur merak ati. Lah iki wangune Mas iki sing do rawuh iki saka Wanakasian iki telat. Lah babe pada yang terhormat Mbak Cangkik dari paguyuban kanca nonton Pemburu Sena Wanakasian badhe nyuwun lagu Pepeling. Lho. Pepeling wis mau. Heeh, ya engko diaturake. Liyane iki sing nyuwun sing nyekar Mbak Tatin. Oh ya matur nuwun. Heeh. Iki dikeke kene engko ndak Tatin takon. Entuke apa Pak kuwi? Entuke rokok. Rokok. Rokok di sisan dipangan. Alus manis tur merak ati. Tatin tok kok ngerokok, ndek biasa udut kok. Oh iya, ning mrene nek ngomah ki udut lintingan. Waduh, nganggo mbako. Wah iya kok. Dine menyan barang. Wis digawe. Serem. Ngupul. Wajan gento tenan ya. Aku arep belajar sesuk karo Mbak Tatin. Aja belajar dadi wong kaya ngono, belajar dadi wong alus wae. Kenapa kudu alus? Ya wong wedok ki nggon alus, nggon tata krama. Kudune ngono ya. Nganggo sandangan Jawa lili ngadeg ya ora begijikan kaya ngono kuwi. Alus. Ya iki mergo ben ra adem ngono lho. Dadi ya rada digoyang-goyang sithik ngono. Kaya wong edian malah kuwi. Digoyang-goyang sithik sing ngadeg sing jejeg. Jejeg, wis cecek iki ne kaya upacara wae. Wasawenggon kula goleki si podang kuning neno ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi
tombo matur suwun esuk awan ning omah ya esuk awan ning omah wis ora krasan luyuran anggoleki sing tak sayang mumpung-mumpung miterang goleki ora krasa esuk Cange Zulimbo. Njur kok bahasamu kok njur cara kene ora zu Cange Zulimbo. Nggih. Ya wis matur suwun. Ya. Wis kemudian berbobot
Ya, ngelmune bobote awak. Oh. Monggo. Nggih. Nembang apa? Pamundutan iki mau arep aturi apa? Lah napa? Ha iki pepeling kok. Pepeling sampun. Ha ya wis arep ijoli apa? Iki saka anu lho penggemarmu Wana Kasihan kono. Nggih. Kadung tresna napa lali janjine napa sesideman? Iki nggo sapa? Nyo Mbak Nyo. Iki do ngopo ya malah wong. Kok nembang kok malah do urung-urungan dhuwit. Puyer. Hah? Puyer. Oh alah. Iya, ana sing mumet sajae. Anik. Ya ora apa-apa. Ya Tin, ya. Manut kowe senengane apa? Terserah, ora tak arani. Sing alon mawon nggih. Heh? Sing alon. Sing piye? Alon. Yo ya. Kupinge krungu ora sih. Suaramu lho sing ra cetha. Sing alon mawon, Pak. Ah, nek ngono penak kok nyaman nggih. Ya. Ngono kuwi dadine ora krungu kok ya. Iya. Ampun aku nek omong tak saruk-saruk ngono kowe ora krungu. Heeh. Nggih, kadung tresna nggih. Apa? Wi ra krungu meneh. Kadung tresna. Oh ya, heeh. Heeh. Kledung tresna. Kledung ki desa kok. Kadung tresna no. Ya, diaturake mangga. Rina wangi dadi ati Mawawan kok ora melu nyinden ngopo kowe? mboten dijatah. Ora dijatah piye maksude? Maksudnya kan sakniki nek awan dijadwal siapa dan siapa. Saya enggak dijatah. Ya nek kancane nyambut gawe iki mbangane teturon luwung dandan melu nyambut gawe. Saya nabuh kok tadi. Wih, Cuk bayaran ora ya? kowe mau nabuh kok? Nggih. Nyaron? Nggih. Oh, tak tambahi 20 sesuk. Iya. Tekan 9 lho mau yen. Ning apa? Le nyaron. Tekan patet 9. Nggih. Wis ora apa-apa. Selawe. Mun ndek 1000. 1000 iki wis apik mbangane kowe becak. Wong wadon kok becak ora. Tanpa Kayung yun marang slirane neno tansah gumawanging netra jero ati kadung tresna tan liya hamun sliramu. ya ngene lho ik semene iki tonjo to gedhe ora Niku napa ya, Pak? gangsir Tak kira orang-orang. orang-orang kok ngene kok orang-orang ora Oh, Gangsir. dicekel nganune kok ya. ya kuwi teko neh akeh ya kene iki mak merbabu gedhe meneh no wah iki putul ya wah macem-macem heeh wis dipangan wondo entek pira kuwi bisa Satemah lara as mara ya
neno neno neno. Monggo. Yuk. Lamat wus katon tejane yen bon
to jadwale ning Kediri to, Tru. Kediri. Mula engko bubare aja padang-padang ya, Tru. Iya. Nggo perjalanan ado Jawa Timur ya, Tru. Ha iya. Kikuk. Gareng tak tonyo ora. Serene malah kikuk dhewe. Iya, ayo nembang sing kepenak iki pamundutan si akeh. Lumantar WA ya akeh banget. Ana sing saka luar negeri, ana sing saka Jaban Rangka Pulo Jawa. Kok iso nyuwun lagu? Ha iki mergi ngene, mergo ngene kok iki di streaming. Streaming? Streaming ki sing nonton ora mung ning Indonesia tok, ning tekan luar negeri, watone isih iso dijangkau, isih iso nonton. Wah, jan pancen ya elok ya. Ha iya. Teknologi saiki canggih tenan. Wayangan ning sonton ayan iso ditonton wong Amerika, wong Itali, wong Jerman, heeh. Wong Argentina. Iya, iso kabeh nonton. Ora kok negara-negara sing gedhe, negara-negara cilik-cilik iso nonton kok. Apa? Heeh. Negara cilik iki wonge sepira? Lho. Maksude negarane cilik iki ora gedhe kaya negara Amerika, ora negara adikuasa gedhe. Negara sing cilik-cilik kuwi ya iso nonton, waton negarane maju ana teknologi internet, kuwi iso nonton lumantar streaming. Betul to. Karo diselani tembangan ring. Apik iki, Tru. Nek karo diselani tembangan, aja mung omong wathok. Heeh. Yo, kapan ngaturake apa? Kowe nembang sing kira-kira ki mat-matan karo iso nggo sangu leren. Tut manggung wae, Tru? Dadi. Tut manggung wae, Kang? Dadi. Penak banget ya niku tut manggung. Wis mesti saya adem. Ha iya. Tur mesti mripate iki abute ra jam-jam ning ora apa-apa. Nek kira-kira ora kuat ya sare. Ha iya. Wong iki ora paksaan kok. Tidak serana terpaksa harus nonton semalam suntuk. Tidak. Jikalau. Heeh. Bapak-bapak itu sudah mengantuk dan jikalau ibu-ibu sudah mengantuk ya monggo sare. Ya iya. Panjenengan nek kepengin mriksani secara langsung HP panjenengan sing Android kuwi dibuka, mengke lho dinunul tulisan YouTube. Heeh. Mengke terus nek metu gambare teng dhuwur niku ditulisi Dalang Sena live streaming. Oh. Mengke terus dinunul nek pun metu gambare melih wonten tulisane live. Apa, Gong? Live. Niku dinunul melih. Mengke panjenengan iso nonton secara langsung. Ning nggo niku kudu tumbas kotang. Apa? Kudu tumbas kotang. Lho kok kotang? Lho sing nggo internet iki lho kuota. Kok kotang-kotang. Udah ora cukup nganti udah digajeli apa. Iya sing kemarin nyekar apa sapa? Anu Mbak Ayu. Heeh. Nanti dikeronjoti. Wah, yae wis. Wah, penak banget itu. Pas, cocok. Kutut manggunge muni, kopine metu. Ah. Njaluk siji aku. Ya. Mambu pisan. Lah ngandel ora malah gawe dhewe ta. Kaya gaweke apa kepiye ngono lho. Malah gawe dhewe ora. Nyambut gawe kok kaya nongkrong. Apa-apa disediani kok njur. Cidak-ciduk. Mulya-mulyaning wong nyambut gawe kok ya kok ayo. Apa-apa. Iya. Mawawan ya wis wayangan ke panitia bapak panitia ngersake Ki Tiger. Oh iya. Sing mayang ki macan apa wong? Kok Ki Tiger ki? Ki Geter Pramuji Widodo. Arep cilik kaya ngono kuwi kepernae paklikku lho. Oh, lha mulane wis tuwa. Ha iya. Bolekmu to, Reng? Heeh. Untune gantenan kabeh. Iya.
mangsaku penabuhe tambah ta, Tru? Heeh. Senengane do ngaco etungan. Ha iya. Awes tak etung ki 21 mau bengi. Kok iki kok dadi 23. Iya, ayo wis. Wis omong dhewe pokoke saikhlase, Ndoro. Saikhlase, Ndoro. Jan wis ngowahi hitungan tenan. Ya wis ben ora apa. Anu, wis tak enteni tekan jam 6 ora ana ketoke. Kok jam itu kok galea. Waduh. Kalkulator. Iya. Tin. Oh ya wis. Ngapa? Ngetes kowe kok. Tutet. Sapa iki ngobong sampah? Iki pedhute mulai teko, Gong. Waduh iki ding. Lingsir wengi. Ora meden-medeni. Ora ana wong ngobong apa-apa. Iki wong frustasi. Oh. Kepengin gundul. Nek rambuté tukal-tukul terus gregeten disumet nggo oncor. Sirahe. Kritik-kritik langsung ilang kabeh. Cepet lho kuwi, Tru. Heeh. Ning plah. Ha. Jarana jarene rung usul ya, engko lagi golek bahan. Cengkok keras iki ngono kuwi. Kaya aku tau ngerti kowe ana cengkok balapan motor ana. Ya, arep gunake sing endi, Tru? Gunake sing cengkok balapan motor. Ha iya, coba kaya ngapa? Kaya motor slip-slipane lho. Yo iso ora. Waduh, sing mburi mesine bodol, Tru. Ora apa-apa, ae kuwi cengkok MotoGP. Oh. Valentino Rossi. Sapa kok? Valentino Rossi.
Oh ngene ora apal iki ora dong. Pembalap kuwi Valentino Rossi. Heeh. Karo Marquez. Apa? Kebo Marquez. Marquez kok Kebo Marquez ora. Anggurnya anggung. Anggungnya manas. Barang kok diganti balapan kabeh. Kok angel banget ta, Pak? Hah? Kok angel banget? Ya wis manut kowe wae. Aku nang nira kecengkokku, aku ki raja cengkok. Aku nek bukane jadi raja pulang-baling. Ora gathuk. Raja cengkok kok bukane raja, jadi raja pulang-baling ki wis digone Pak Marjo. Oh. Aja diomongke. Ndak nesu. Korket. Ngece. Ayo gawe gawe manggung malah ngecang-ngece. Kita dengan PT sing ngedok iki lho. 7224 Cing tak takoni. Cing. 79. Untuk tiket ora, Cing? Oh iya sih. 6 Deh, aku 79. 6 kene kae tuku kopi to. 9. Aku tau lugo kono aku parani koncoku tak Taiwan kuwi to. Jadi aku disogok rokok 3 kutu. Kena grup. Ya, aduh lemes. 71. 96. Kena pajak kena, Dot. 71. Itu rokok. 96. Kacau.